pun utaiko bab martelake minasyirki gitu. iku setengah saking kesyirekan nggih lubsul halqati utawi nganggo benda melingkar ya kaya dene kalung kaya dene gelang kaya dene sabuk Gine, sabuk biyen sabuk itu, tuku sabuk wae sing ana lerekane terus di sini raja terus di gue sabuan wes sabuan gue wes yakin selamat megawe wes gue raja padahal selamat tuh sengke islamis nonton allah subhanahu wa taala raja gue mau mau di baca bang raja itu obong kau kau bong ya deh wes gue raja itu yakin nek nek geni guys gak kau kau bong raja gue itu kau kok ko. kan ngatain <gul> kan ngatain gini jadi Lubzul halkoti, yakni memakai benda melingkar nih. Di antaranya contohnya misalnya kalung, Oh, kalung bola utawa kalung apa iku bola sing terus ana kota cilik ngono di dikei di, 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 terus dikei di, apa iku jenenge Pak kain mori dijahit terus digawe kalung wis iku wis umum masyarakat masyarakat mulane itu harus terus dibahas karena masih banyak yang tidak tahu ya. masih banyak yang tidak ta tahu ya. Terus nek gak ngono ya bolah mau digelangone tangane kadang digelangnone sikile kuwi sik akeh pedesaan-pedesa pedesaan k. Wal khaiti lan benang benang termasuk benda-benda jahitan, termasuk benang, termasuk senar. Nah nek zaman Nabi kek biyen tali busur nggih sing kanggo panah utawa kaya semacam senar kaya tampar tapi sing kuat luwih kuat nek. luwih kuat timbang karo tampar, luwih kuat timbang karo sen senar iku tali busur iku. Iku keneh dienggo jimat kalung, di kalung unto, di kalung sel iki kalung, dikalung ning onto, dikalungno ning Kendariane, nggih. selamat nggih. Wanah wi himala sepadane karo niki mau nggih, sepadane sing dikalungno di utawa sing apa iku bola utawa benda-benda jahit-jahitan nggih. Contone apa? Contone misale foto, fotone guru. Iku iso iso dadi jimat, fotone guru. nek foto iki anu apa iku la, laris. Ngonten kan teng toko-toko utamane kota-kota. Nek kota-kota iku kota -kota malah ana dadi nek de'e wis masang fotone tuan guru dijamin apa? Laris dagangane. Iku wonten. Dan kadang-kadang foto tuan guru di ditekening toko, ditekening omah ben omahe gak kebakaran. Muga pernah apa iku mungkin pada apa mungkin mereka ndekyakan niku muga pernah ada kebakaran di kota, pernah ada kebakaran terus Neng kono ana toko, salah siji toko sing slamet, ternyata neng kono iku ana Tuan Guru. Nah, terus di, terus diyakini nek sing nyelametno iku Tuan, Gu, Tuan Guru, Lah keyakinan seperti inilah yang nanti akan menimbulkan kesyirik, kesyirikan nah, akhirnya fotone Tuan Guru digowo ning ndindi, mbeng ko, gak tolak ko, tolak ba bala. Nah, banyak sekali hal yang seperti keyakinan-keyakinan yang seperti itu. Tujuane apa gantungna no jimat nggih gantungna no jimat ya benda melingkar utawa benda jaitan utawa rajah ditempelekno sik dipakune ndur lawang sik se ning sembiring dhenah butuhe iku digantungna no, artine manane gantungna no, ya nek wong sing duweni jimatku bergantung kepada jimat tersebut kuwi maksude gantungna no, nggih harus digantungna no, kontol-kontol no, mboten dikene sor bantal dikene sor kasur tiga nenggone durlawang, terserah maksudnya menggantungkan jimat ya ini secara hakikat hatinya dia itu bergantung kepada jimat terse tersebut artinya dia ini apa selamat teomah digantung jimat tersebut baik itu keris baik itu gak masalah keris misalnya ini keris tolak kebakaran kan wonten wonten itu tolak tolak angin yo dan lain sebagai sebagainya kan enten jadi nengwes nengwes dikai keris neng omah nengkono wes keris keyakinan apa keyakinan nih Ora kobong omah era bakalan kok. Kobongne dijejol keki bensin terus kobong nek ora kobong nek dijejol kabeh. Krise kaya omah, kris akeh lah gak apa-apa, dijejol obong omah era kok. Kobong ora kobong perkara ora ana kebakaran kok kon-kon. kan ternyata wis ana kris e kobong. Oh marek e gek suruh gak didudusi kris e. Mulane kok kobong akeh wae alasane. ana wong keyakinan ana kris di kaya omah, nggare omah gak kobong, coba jajal omah e, obong ora kobong. Ya maksude dijajal dhewe karo omonge dhewe, jajal, kobong ta ora dites. Nah, yo siap banyu lha. Tapi kaya ojo njarak ngobong-ngobong, maksude ayo dites jajal piye tenan apa ora kan ngoten. Maksude ngoten. Dadi iku apa? Mokur asumsi-asumsi aja, mokur hanya keyakinan yang tidak berdasar. Nanti enten keterangane teng